Gonge kok kaya irama bregeden ngene nek seje saiki. Nek biyen irama kaya kanggo kerapan sapi, saiki bregeden. Isa. Ha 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 ha. Wih. Sa. Hey. Da. Sa. Hey. Hey. Loh, pas. Wis pas temen dek. Aduh. Temenan iku bregeden lak ngono tek iku dong dong. So iso arek-arek iki. Zaman sudah modern, kendang-kendang melok modern deh. Kenapa nih gua kendangnya bregeden bang? Tuwek gak mundur tambah maju. Coba cak saat niki cak tak jajal sampean bregeden iso. Saya aku njajal nyanyi. Ayo coba nyanyi Gelang Soko. Mau bregeden iso nek Gelang Soko terang isone iki. Gelang Soko Mas. Binggel. Saya coba kula nedhi gepeng niku ditabung. Bengong biasa mbek kawat sakniki kali lempengan niku. Lho niku nggih. Cilu nggih. Lah ngono lho. Aku nek diguyu terus tambah salah terus ra iki rek. Nyoba. Nem. Wis ta, nem. Wis ta Pak De. Waduh, nem. Yale, aduh Gelang Soko. Ajelenane tekalenan. Ratin koneng le, ratin koneng. Pan esem mak terlarang. Pan esem mak enga bulan tanggal 15. Yale, aduh Gelang Soko. Palamia meltas menjalin. Kau oleh ya. Nara bunte budinan. Nara bunte ngateraki kabengkonan. Panjenengan dek nek besok cocok ambil pacak gulu ngeten nyaman dek leko. Sampai nyeceng lek anteng kolang sing ngalah bulet lebatabun mon padina lek koneng ngoda pangeran delek akaran stop. Waduh, ana istirahat dek. Gak nyambut gawe tok ana istirahate. Yale, aduh Gelang Soko. Ate bulet gegetot aset. Peker centrong le, peker centrong. Mon etelan made ason. Mon etelan sajena posang. Posang malah letang benar. Terus nek dideg-deg nang sikil ngangkat dok eling remolaan malian. Duh. Kula nek stop Pak. Aduh. Panjene Bapak Sitok iku ket biyen kok. Nek ketok aku kaya dikremus ngono Dek. Saking wat gak iso Dek setrume mati polae. Saaken tapi ngoten Dek. Masih ngoten kula niki masih kangen mijeti Dek nggih purun mawon. Napa malih sakniki niki sepi job. Pun padhe posoan. Kula meneng-meneng daftar ten TKW kula. Marine wong job sepi cak Kartolo nggih mboten ngejak, napa-napa mboten ngejak. Daftar ten TKW kula. Waduh, langsung dapat panggilan Marlena untuk ke Arab Saudi. Waduh. Kula pun bayang nodo nang Arab cek legone Dek. Enak nyambut gawe teng mriko Dek, duwe akeh.
jenenge wong wis Arab Saudi wah nyambut gaene lega jare iki. Pas kula nyambut gawe teng mriku enten sak wulan. Pun kula tumu juragan sugih kula. Niki hari santai minggu hari keluarga. Diajak kabeh teng kebon binatang. Kula nggih tumu teng kebon binatang. Biasa nek teng Indonesia niki teng Surabaya niku kados napa-napa nek disukani kados kethek kei panganan kacang ditampani. Bajul dikei daging dimplok niku mboten. Kula teng kene macan tak kei daging dek juragan kula sugih sangu daging sangu sembarang. Kula sangoaken kula beto dek ono macan tak uncali sak kilo blok. Tenang saja macane. Diambu segak dek, didelok tok. Mek dipecicili sing jenenge daging mek kelap-kelip ngono. Apa macan iki lara mek ya ngono. Wis ngalih malih jeragan kula ten ngene bajul. Aduh bajule gede dek. Bajul genti tak uncali 3 kilo blok. Ki ngoten bajule tidak berkutik. Didelok kelap-kelop tok mawon. Tiba kula eling niki wulan poso mangkane. Dadi poso-poso kebun binatang tenggene Arab Saudi niku kewane melok poso. Aduh, betul-betul menghargai hari puasa itu. Pun ngoten kula ngoten pas riyo. Riyo niku jenenge jeragan kula sugih nekakno kanca-kancane niku enten Londo, enten Jepang, enten Korea, enten Jawa. Perjamuan hari raya, waduh pun panganan niku umruk-umrukan. Enten Londone sitok. Enten nebir enten Londo nggih Londo niku cekel bir dak dicetet cedas lho. Saged buka dhewe. Kula nggih bingung kula. Wong jenenge kula pelayani kula ndelok mawon sing nglayani. Kunti wong Jepang. Cekel cek dicokot-cokot lho pun coplok tutupe. Lho kok gak putol untune, Dek. Genti wong Korea saut cepet dikarate rak langsung digelok-gelok. Terus kula ditawani kali jolokan. Nah, kalau orang Indonesia ya apa nakon? Oh gampang. Kula eling-eling ajajine wong Indonesia. Botol kula cekel cek. Langsung kula angkat, kula cokot kil, kula glok-glok, botole kula krias. Kula mamak kula lek bengong sing wong-wong niku. Jenenge jerakan ono botol kok dicokot langsung dikremus. Nah, kok dikremes nah lho niki kula eling-eling ajajine wong Indonesia kula lak turunane Ponorogo Jalan Kepang. Dadi mangan beling kula riyo-riyo mangan beling. Wah, sudah orang luar negeri niku bingung. Nek ngono wong Indonesia ku sakti-sakti rek botol iso dipangan ngene. Kula niki lak ngeten apa dikulaan kok kan becak liwat blas iki rek. Sepi bapak wis mlaku sik. Kepethuk bebek. Bebek. Lho pernah aku ketemu bebek, salam tapi malah ngilokno bebek, saking paling lemune kita. Enggak, karep punya nyocokno rada kagok-kagok dedek cek adu, bebek boleh bebek. Sepurane sing akeh. Matur anu sak kelang apa? Sak kelang. Apaan sak kelangkong iku? Apa jaluk sepure apa sih, Bek? Aduh. Mentak sepurana boy, Bek. Lah iya lho. Bek mentak pangapuret ngono. Pangapuret apa nek opulet ta? Pangapora. Oh, pangapuret lho. Lek matur sak kelangkong iku matur nuwun. Nggih. Ya, cewek iso-iso dedek gak apa-apa ya. Ya apa Dek kabare bener Dek? Tak rungokno teko dan penomang nyanyi-nyanyi prasaku ambek ngedep-ngedep buah-buahan tak lungun ndurbuk iki lha apa. Kerja bakti lho Dek, bener gak ero saiki. Lanang wedok kerja bakti ngunturno buk gak apa, gak ndelok-ndelok wis. Pokoke sing kuat aku lho niki termasuk kuat Dek. Tapi nyambut gawe lek gak sarwa rengeng-rengeng lak sumpah ya. Oh kesel. Iya, Kesenan. Paman ya apa kabar? Biasa caca anu pamane peno iku no. Kok rupane kok tambah sesek ngono lho. Sesek apane? Celonone tambah lemu lho. Lho, dodone kok telonone. Baik ngangkat-ngangkat jambu kakean ngono kae. Jare sapa sih? Aduh memel pendeke. Pamane peno iku. Temenan. Kit piye nyambut gawe? Saiki aku jenenge Dile malan. Jile sapa? Ngene. Dek, adikku Marlena yang tersayang. Jenengmu saiki Marlena Satuka jare. Iku nggawa maksud. Aku bingung lho Satuka kok jenenge Jawa. Ono maksude. Maksud apa iku? Satu-satunya kekasih. Oh. Ono maneh. Aduh, temen ta iku. Iya. Oh, Satuka iku satu-satunya kekasih. Mulane aja nyambut gawe ya, kok mlungker ae. Marno ono banyu wedang, kok terenggeling. Wah, menawa kula napa? Ya ana dolek-dolek. Pamane peno tak kon nunggu dagangan, aku dolek kulaan. Lan wong-wong ndelok kabeh pating grintip peno jogetan. Nah mesine lak ono wangi. Lek sampe kecemplung nang
kalen kono ya gak Lah apa karuan. sih lho wong jogetan kok kecemplung. Iku lho ngrungokno gambange wong cek enake lir aku. Iya. Malah nyambut gawe malian. Ya nyambut gawe ya seneng-seneng tok gak nyambut gawe ya apa. Iya, Lah nyambut betul. gawe tok gak seneng-seneng ya gelis tuwa. Iya bener Dik. Pamanku nom-nomane biyen iku seneng-seneng tok. Seneng-seneng tok. Masih gak mangan guyu wae. Apa? Mangkane bengi tengah wengi digugah aku dijak guyon tok ae. Iya. Ono wis ta, macem-macem aku nek gak gelem guyu titik-titik. Tapi bener doyanane paman iki dadi takonono apa Mas doyanan sampean ojo celuk cak, celuk Mas. Iku golek celuk cak biyen iku. Wis bosen celuk Mas. Zaman saiki aku nyeluk emas. Iya. Oh, gak matuk papa malah cocok saiki. Papa baseman ngono ya. Celuk papa. Heeh. Rupane kok kuntul celuk papa. Wis biasa e. Biyen ku doyanan rujak. Tenan rujak. Iya rujak-rujakne doyan. Panganane rujak seneng deh. Seneng rujak. Rujak cengur. Nek centenge rujak cengur panjene lho. Bek. Lah nek wong aja menurut rujak cengur. Mu pernah didupaki. Enggak panjene pamanmu nek nang cengur masalah nyosor ae. Senengane ki biyen panjene. Anu, Bek, aja susu balik sik. Ana apa? Aku lek ngrungokno swara sampean niku eling biyen ya. Biyen sik pedhok-pedhok mbakku sik pertama. Wis aja adik balen-baleni jaman biyen garai gak karu-karuan ae peno iku Sik lho. zamane jeragan jambu sing jambune torot Iya, entek keranjang. Mangkane tak rewangi aduh sampai gak karu-karuan untung dikukup pamane peno. Ya gak apa-apa padha ae ya Ya seje lho, pamane peno koyo ngono, peno koyo ngene. sik ana hubungan famili dadi ya padha ae Bek ya. Iya. Dadi aku ayo anu Mbok sik kari Lah, apa? sik duwe rengeng-rengeng mana situ Oh nek ngeng-ngeng aku akeh cuma embo mlebune sing gak iso aku. Biyen pernah iku kula nduk ndi rengeng-rengeng kok akeh. Tak rungo-rungono nduk ndi digerobak ae. Makane bener lo dhewe iku ya. Tas iki nek balik papan aku rono ya jare mari teko kono.
dheweke dhek kasepiro potongane dhek 55 rambut bintik dhek ireng dawa tapi jempol dhek pinter humor gandeng aku cak iki sapa Bob Marley aja wong Madura awan bengi cak ketok moto nek wis manggung persis cucak rawa pancen ngasir dheke tak pikir-pikir yo cek gak pantes upama tati aku isin dhewe aku kuru kono cek lamune dina minggu aku andong-andong elu dheke bareng paman baskom diguyu-guyu wong ana embong kaya lembu gandeng buta terong ngene keponakan gak wani mbek ngene kon niku panjene sik dedan ta lho sairan peno nyinggung aku ngono tapi ku mau kenemenen lho peno iku lho aku ki sebagai bebekmu mestinya kau hormati. Ya sepurane mbek sing akeh wong atas sing buta terong apa sing. Ya gak apa-apa panjene cocok nek lembuk mek buta terong. Masa lembuk oleh Arjuna ya gak cocok. Sing penting saiki aja kathik geger-geger masalah biyen-biyen nek memang lak kanggo ngiling-ngiling apa Nostalgik. Nostalgik ya weh. Jare wong nek nggone Madura iku bahasa Portugis nostalgia iku. Apa yang nostalgia bahasa Portugis ya apa bener iku? Ana gike ku apa? Ya wis rukun-rukun aja sampe geger-geger dadi sing sabar ngomong arek iku ya. Nek aku ngono sakjane rukun lho mbek pamane peno iku. Paman sing angel ya. Wangel adenane. Aduh cerewet lho masalah lho. Iku wis kadung watuk angel adenane. Nek iku ket biyen menyang loro watuk ta lho. Enggak ya selari dadi bojo peno kakean ngangkat jambu. Cara sapa sih? Ngangkat salak, ngangkat apa poh barang iku. Aku nek tak eling-eling lho, nek dipikir urip ijan iku jarene elek ya, wong wedok kan ono ajine. Heeh. Iya. Nek tapi nek ndelok pamane peno sokol nyakup ngono ya apa rasane lho. Enggak. Engko iku ditandani nganti susu lak jejeg dhewe ta ya. Dadi peno kudu sabar, pancene wong bebojane kadang-kadang sing lanang cerewet. Oh, sak 3 dina bisa niku jamune 3.000. Lho tapi aja maedo wong ngangkati sedina tet. Ngangkati sapa, aduh. Lho ngangkat banyu, ngangkat jambu. Dagangan iki batine seminggu gak ono 5.000, 3 dina ditarik 3.000, tapi kadung dadi bojo ya apa maneh. Gak usah kadek gagar-gagar. Iku lak ali-alian akik tok ta iku, juragan akik. Kaken akik dek iku, gak kuat nyonggo akik, gak watuk boleh nyurung dagangane Marlena enggak. Kaken nyonggo akik ku gak kuat tak kongkon dekek kan ku. Lek gak kuat gak perkara nggo akik, iku irunge kengarepen. Jalane arek-arek, Bu Marlena. Aniku Pak Basman niku juragan jangkrik sanes akik. Murang-muring bojo kula, tak pikir-pikir temenan panjenengan. Nek juragan jangkrik lak nyusup-nyusup nang lemah nang gone suket-suket mangkane sampe mentol kabeh lunge kula. Ndusel ae ngene suket-suket. Ya enggak be ngono ya. Paling lak kulak teko wong mosok digolek dhewe. Lho upamane peno pedit. Timbangane kulak golek dhewe apa ndak alun-alun niku akeh. Kak, selari dhek gandeng karo Sapari. Sapari karo dhek iku gulet ae bendina. Apa? Sing dhisik iku pacaran jambu penuh sak keranjang. Oh, gulet koncoan ta, prasa. Halo, halo lo. Kon kok rasanya aku gulet ambek paman iki apa ya? Lesbian. Lesbian apa? Lesbian. Oh, jenenge Sapari ya lesbian. Iki gak ngono. Gulet ambek pamane. Undingan nyambut gawe sing dhisik. Sapa iki? Iki bojone paman. Iki ta? Bebe. Lho karo ta. Kok dhek sing jomblangi lali saiki.
Masalah bebekmu perokok ya. Lali penoleh sepeda motor telu iku ngolen aku Pernah sing dodol-dodol juwet iki ta. Iya, saiki paman gak tau metu wis. Yo. Dodolane lak juwet tapi pandangannya Dik sing penting. Ah, ngono ku ya gak apik, Bu. Apa? Dodol ya dodol, ngono Apa? sing jujur. Lho ket biyen aku lak jujur kate apa? Lah kok pernah kok pandangan apa? Lho ketoke bakul juwet tapi wah Awake dilihat seger, lho. ngono lho, seger wong bentino Ketoke kungkum. ta juragan. Apa lah? Ngene lho, ponak aku gak tambah ngremeti lah ngene iki. Lah iya. Aku ndelok bebekmu kaya manuk puyuh. Ri, Lemu. Ya sajoke oleh pamanmu iku apa, Dik? ngono lho kadek krungu paman malah medhot nang pas saderekan Ri. Iya, pamanmu bendina iku dolen nggonku terus lho. Tapi perasaan gak tau metu nang nggonku mbok apa perkara biyen iku, padahal aku wis gak ndati apa-apa karo bebek. Dek sik curigi. Curiga apa sih? Curiga. Curi ragi. Diri lagi. Curiga. Mang gak ono ta? Mau rono mang esuk-esuk. Lho, Bek, mang jare rono. Penojo macem lho, tak kok ngono kok dagangan kok rono iki ngaco iki. Masih Esuk, ngono. Mang. Oh esuk. Iya. Golek anu borongan bor-boran. Oh, biasa kandengane blontang. Iya ngebor sumur kok apa nggon golek garapan telu wis wiro 600 gak kondo bebek arek ngono wong lanang nyeleweng. Kare apa iku? Wong lanang celeng iku, anu nyeleweng. Oh, iso lanang celeng. Bener ya apa bojo bener diceleng-celeng iku, Bu. Kak kok kari tekane pamanmu aku Lo. Lho, iki Lupa. Oh, lah ngene carane, bangus. Dadak kon bengak-bengok nyanyi-nyanyian rengeng-rengeng bebekmu kon ajari ngono bebekmu ya. Kok krungu ae peno. Lah gak krungu ya apa wong lopo nek kene anjene. Ya apa kali kula? Lho aja nyelatu aku, takonono sisian peno takono, sisian peno. Iya, diruni dhisik tak teko Sisian karo sapi ya sisian iku. Bojo lah sisian cara Ya kono. timbangan ngono, terus Surabaya iku Oh, sisian. timbangan. Tapi Nah. mau ditimbang yang jomplang lagi. Merlena. Pas rada emak kakene. Ngocak sing bener. Aduh, kakak gak Ngocak balik. sing bener, ada Kak. salah ngere salah. Man. Apa sih bener iku, Man? Ya, apa, cara ya? medul ku ya. Iya, apa, Ojo ya? ngocak sing bener. Ya, apa, ya, apa? Ngocak sing betol. Meneng kae lho aku belajar lho, meneng kae lho. Cek cocok to bijul medul lho. Ono sisiane ngocak sing bener. Lah, iya. Ngomentari dander. Kak, beremang ngocane sampean lah. Ngocak apa boleh? Ngo. Ku malah kasar, Kak. Pakai kasar wong kondi. Biasane halus-halus. Ya lak kita ya. Aduh, setiap mau siang kasar, mau malam halus-halus deh iya. Aduh, Marlena 1K sayang deh iya. Nggih. Loh, pas ngocak satu kan. Sampean sing kayak juluan arek aku. Sopo satu Jadi kan? gini, aduh hai sayangku, Marlena. Peno saiki dadi sisi aku nah tak celuk ganti Marlena 1K deh. Wis, saiki ngene ae. Coba ta. Aku dadi bojo peno gak setara 2 tahun ya wis suwe ya. Sing wis asale kon pacaran mbek tolo piye ta? Ada apa? Ki tempuruan ki. Lah? Ki tempuruan. Duh aduh. Kak. Ayo coba ngocak setia, ngocak aduh. Waktu nyemprot bensin ini. Bensin nyemprot. Bener ya. Man. Biyen ya biyen. Nah. Saiki lah termasuk ponakan ta. Iya keponakan. Dadi orang laki ku sing sabar. Kok iso sabar ya apa sih? Sabar lho, Ri. Kok Jadi orang laki mon ro kereng-kereng. Kan nggih. Mon rong kereng kan. Bingkok. Iya, bener. Ri sabari. Iya. Mau tak bisa ngocak medul aja Oh, ngocak apa? pelak. Apa nasi pelak lo? Bingkok celegu puntal kekean. Apa? dadi orang laki jek orang kereng marai geseng ngono, Ri. Wes. Masih sabar. kan ngono lho. Ya apa sih, Man? Ya. Kon gak tanggep wong liya, tanggep anakku dhewe Mas Lah ya keponakan. apa iki biyen man saking mang eling-eling ngajak rengeng-rengeng. Tapi satu-satunya keponakan tidak memberi madu yang manis rasanya, tapi memberi racun di tangan kirimu. Apa niku kok tak iki niru si ono magetan wingi. Kemajuan pamane penuh ada iso muni racun. Iya. Apa tak Padahal aku adalah madu satu-satunya tuh. Wah. Iya. Facebook ya. Apa? Masih pernah yang ngono. Apa? Ceritane Brodin itu diterusno. Wis, Buk. Masih katole ngono sing wis-wis ya wis ae ya. Sing mburi ae dibaleni. Wah, baleni ya sing ngene. Sapari ki anu eman ngedu ae Sapari. Seneng. Ngileni tok. Lah karo cirine pamanmu ta? Seneng nek keluarga kami rentak. Nek muring-muring ya pitus nirunge lak entek batune. Ngawur ae. Di antara abu kalau rolak iki ya kudu sini. Rolek ya sing
Beki sapa? Bebek mbek paman. Oh, sisane beku kakak ya. Oh iya kakak. Masih kakak tua. Kakak tua tadi sing rukun. Iya. Iki malah apa sih kadek nyusul-nyusul. Ono wong lanang nyusul wong wedok. Lho anen aku nyusur. Anen aku nyusul limang bapakku kijenan ane. Bebek yang ngono. Mang reng-reng dhuwur Bu Ijen terus tak pedhuki. Lah lek Ijen tak terus koyo wong gendeng. Kenakan suaramu. Iya. Jadi dewangi mek Kartolo ngono lho, Bas. Kone wangi ae bebek mbiyen lho kone kula. Sing ngongkon sapari kok lho nyangono dhisik ngono. Wah, Masih ngono Cak Pasman. Apa? Mosok wong selalu tegang ae. Nah, Iya, tapi waktu nyambut gawe. Tegangan ae. Dadi kono waktu titik aku ambek ate dolek kulaan ngrengeng ngono Cok, lho. cok. Cocok ya. Ketemu ponakane peno. tak bener. Lho, Rengeng-rengeng tok delok gone tok dalan rengengnya Lho aku biasa ambek dolek dagangan. jane Timbang ngantuk. ngono gak pantes. Lek reng-rengeng palang paman iki nggawa gitar pisan lho. Tapi ngamen aku. Iya. Lho lek dipelajari pisan lebokno Wis orkes. termasuk luput iki bebekmu. Loh. Luput. Lebokno orkes Melayu. Wis gak iso. Elokno orkes Melayu. Arek potongane kok kendi ngene. Wis gak iso wis. Kok aku, Bek. Disemborano wong Bek ya. Temen. Aku dilokno wong kendi jadi. Jeng-jeng Kendi cecing itu gak urun teles. bermanfaat ya. Peken sisan. Apa nih? Peken. Lho, Iki tak pek. Iya. Lho. Ri. Dudu adune ku. Kok ono dudu adune. Lah kok iso? Ri wong wis duwe Emane bojo. emane ponakan, emane oleh pamane le ponakane ya. Lah nek enggak diarani lho. Mlorot Tri jenenge ri. Lho gak ngono, ndelok potongane ngene mek ngene seje pisan. Mestine yo ngapik cacakne iki. Lah ngapik cacakne Cacakne iki wis tambah tak mati. sotek meneng lho. Cacane iki Tambah mati. ngeblesno ae. Sapari ngilen itu sapari adane. Tambah gak karu-karuan kon niku. Iya dianggap jangkrik mek dikilen iki. Tapi saiki ngene ae ya, wis jelas iki lho. BBM tambah suwe tambah kurang ajar. Dodol. Tambah ngelama. Lho. Nek Apa aturane wis wis nyatane aku nyambut gawe, ijen kono dalan, lauk-lauk bengak-bengok. biasa wong lanang wis tuwa ku macem-macem Eh, pikirane. saiki nek peno iri, saiki peno rengeng-rengeng sak jam piro we. Tak bayar. Oh, kena ramen tak ya apa, tak no. Ri. Iki kita orang iki gak oleh ring ini. Waduh. Masalah rek. Kok iso ngomong kita orang ngono lho. Ngomong kowe waniso mau. Ngomong kowe waniso mau sebar-bar kita orang. Oh, apa kan lolo. Lah bahasa dicampur lah gak ono eleke sih. Iya nasional tapi kebacut ditrape iku. Ada waniso ngomongmu. Ana nang kurene ono perlune lho sebab kita orang. Wah. Lho, lek ngene lak urung-muring-muring ta. Gak muring-muring, ya tetep muring-muring aku sik mangkel aku. Bebek mensem lah peno ya mensem. Kenapa aku mek sama aku muring-muring mangkel aku. Muring-muring ri. Lho muring-muring aku. Biasa pamane peno nek ngene iki, ya Apa? ngene iku telat jamune. Masih kon jamoni warung nek aturane. Kan ndok banyak teluk langkung kok. Enggakno dodo mentok merongkol rasane nek aturane. Kak Basman wis tuwa aja urang-muring kok tambah kekel watuke. Lho. Bisa kekel ngene timbangane aku batinku rusak. Kono nek jamoni apa ya? Oh, ndok banyak iku teluk. Lho, ndok banyak, ojo ndok banyak tok. Ndok apa? Ndok jamak sih ndok banyak. Sampai ndok banyak. Lama. Ndok banyak sing buan. Oh, Wis campurin dedek. gua juga ngile iki ora tak beli. Ri. Kon niku wong jamu kok campur dedek. Lho, bae jamoni jarang. Rumah samu iki belo ta. Iki ngono manusia. Wis saiki ngene ae. Aku ya ngene ya sakjane. Ya apa? Tak rasa-rasakno mbek pamanmu iku lho. Ya Apa Apa- sih, Bek? manasno ati. Iya. Manes. Panas hatiku. Lek- Disangkano wong lanang dek tok. Lho. Dikira dia saja ki Oh, laki. ya apa? Ya apa lek ngene lek Masih meno- Bob iku ya lanang. Nah, Wah, Benar. iya. Pilih tanding. Iya. Aku saiki nek ngene gak kerasan ndek omah, aku minggat ta ya. Ayo minggat tapi aku. Lho, Ri. Kenapa nih? Berapa hari gak takno, kok ada bob dan bom siapa itu? Iku lah Bob ae dek kono. Bob operator itu? Kok lah apa? Bob siapa? Bob tutu poli. Oh, ya wis, Bek. Bob iku. sabar. Menan nak tak dumbek bintang film iku ado kalae. Sopo, yang film sopo? Iku Bob tutu poli. Wah. Yo anggur kene sih. Jane sapa ngono nek mentang-mentang aduh peno iku ilingo Cak Basman. Apa? Wis tuwek tak kandhani ilingo peno iku. Apa aku? Aja macem-macem. Oleh wong koyo ngene sing dilokno koyo kendi, sing koyo lembo, aduh. Masih ngono lek anggere jekeni ta ngono. Wadah, rezekine op tapi rusak batin ae kon. Ya apa dibojo barek kon? Peno sampe rusak-rusak dhewe. Heeh. Timbangane aku ngene melok rusak, aku wis gak mulih. Lho, Lho, aja Bek, mulai Bek, kon. Bek. Aja mulai kon. Ngene lho, Be. Bawangane. Opo dhisik, gak Apa? perlu geger-geger. Pene iku ya apa sih wong ganteng koyo ngendel rambutnya sing mburi jekiter iki. Katole ngomong apa lho? Kena yang ngono Cak Wah, Bas. katole iki. Takno. Sing disebut apa sih? Lho iki Wes. masih ngene
modern niru penyanyi barat iku. Rod Stewart jarene. Kono ya. Oh iya. Rod Stewart iku lho. Terus curut iku lho. Cowok. Wis Wah, untung-untungan, Cak. Ya apa ya apa ya apa. Rusak batin wis untung-untungan. Apa? Nah, daripada rusak irung. Hari ke sampel kok hari ke jane kok. Enak. Nang erung-erung lampe kon iku dakno. Oke, sabar Pik. Kok sawane ono persoalan sih. Sawangane pamanmu iku. Nek kon gak mulih, aja mulih. Mas aku gak mulih. Apa? Lo bener wong lanang masih mulih ndak apa-apa. Iya, kon gak mulih. Aku gak mulih. Padha gak mulih iki ya. Gak mulih. Tak dol omahmu. Dolen kon dol. Gak apa-apa aku. Ojo man. Rupamu kayu nah, rupamu kok cibuk ngono. Oh temenan Bangsa. iki. Kuwi lorong mbok sing sabar apa. Sabar apaan nek kadung mangkel arene. Berangasan ngono. Gak temen lon, muring-muring lon, udele mlembu mimpes. Ambekan iku. Wah, kon iku aku Siapa lagi lah? Oh, betul. Bebek ini minggat nih. Aku gak ngurusi wong awak dhewe bingung, gak ngurusi wong. Pamanmu lah kayak jenak ijen aku lanjan. Ya ijene kono kebon binatang ngono. Dia apa? Saya ingin nari Ya, ndelok-ndelok kono. Timbangan awakku ijen kok ngene ya, ta. Ya tolong aku semula sarasen. Bah omah iku dipek wong bako pengar jawane. Beli Wis apa? tetep aku gak mulih. Gak mulih ya? Iya, gak mulih aku wis. Man, peno gak abot aku ta, Man. Lah apa dibodong kon ngono? Peno ndelok aku, Man. Lu wis ndelok kita orang tahu pisan. Temen. Kita orang tahu kon aku. Yo sepurane lek mang iku masalahe teko aku sepurane lang bebek dhewe iku mang tak Ngono kon parane. wangi tok ae kon. Heh? Iya. Wis pisane dek ponak aku nek buyar koncoan. Wis, gak nuruti kon. Ri, Waduh. teko mburi kok jaran kimar iki. Iki Kaose lorek. gara-gara kono ae lho gitu. Gak iku mang jane lak bebek ijen ah. Terus tak peduki bek menawa ngurusi dagangan tak ewangi bek menawa ngangkat gak kuat. Iya. Dadake dijak iku mang saut-sautan. Nimbangi. Ku niku dasare cemburu pas mani. Nah kok ngono, kok ngedu. Kon jak minggat barang. Dandane nek tarung ati timbangan nonton film langur ndelok kono. Seneng lek pamanku cathek-cathekan mbek bebek iku. Lah terus ya apa saiki kelangan bebek ambek paman iki? Ya nek kena ya di apa? Sadarno. Dipenggak lek gak kena ya jarno ri wong njaba bah ngene. Niku iso ngomong njopong sak keluarga kok njopong. Nek ngono pamane naruh gak enak barek aku. Dianggap aku sik-sir barek bebek padahal aku wis sadar lho. Iya, wis besok iku balas dendam kok kon. Heh, Balas dendam akhirnya. ya omong ngono ri, ya. Omong ngono sampe kon niku ngobong-ngobongi paman, ku pas paman mangkel mbek aku. Diobongi nang dadi. Heh, Yo diobongi nang dadi. nang jaran kepang ta aku iki. Kok kon niku ayo berusaha ya pamane disadarno bebek disadarno Supaya ya. rukun maneh. Wong nglumpukne ku apik pokoke gak misahno lho. Iya iya iya. Nek ngono kon golek penggawean dhewe-dhewe ri. Ngono ta. Iya aku tak ngurus awakku. Jula-jule gendinge dilal ya. Ning ngene iki gong telu. Nek gong telu ngene eling bojoku malian. Aku biyen kae nek bojoku lah bojoku biyen sinden. Aku dodol kendang. Mari nyinden kendangku cilik digawa mule. Bareng teko omahe aku tangkep bapakne. Biyen bojoku kuwi lemu nek mlaku blek. Tangga kaget sangano keblek. Bareng kepingin cilik dhek diet. Gak nganggo apa-apa, nganggo stagen. Stagen 20 meter disingsetno wetenge. Wetenge cilik kebablasan melet. Saiki cilik tembur aku gedhe anjen. Aku nek turu, bojoku takon turu ndukur, aku turu nisor beber kloso. Sakno bojoku. Bareng tepae lampu mati bojoku tangi aku kaidekan. Saiki sakno aku ndelok bojoku nek ketok bojo ayu ngene mringi saya kuwi. Lah apa saya adek buka lembaran. Oh, enggak. Eling nostalgia. Biyen yo biyen, saiki lak wis oper ta. Mbu aku ndelok kon iki ya apa ngono lho aku iki. Apa ya apa iku apa? Aku iki pikirku kok lara wae ndek bojo ayu. Lara ya periksa, wong akeh dokter kok. Wong ketokane kon bengesan alisan ngono ati wis cekot-cekot. Mbu aku iki. Mangane gak enak, aku bengesan malah keliru. Mulane kon nek omah jadi bengesan, wis elek ngono wis ruwek-ruwek ngono ae lho. Dadi Nek ana tamu wedi. Oh, tak temonane dhewe lho. Nek ketok kon ayu aku iki atiku lara. sak enggak-enggakane nek bojo ayu lak kena geso godayo ta. Suku daya aku kuwatir kebacut.
Batut kon gak mulih ya apa ngono niku. Ya ndelok masih tamune lak ya ngerti ta. Kon wingi nang pasar kon garu tak dolop kon winane. Lho, ngono iki lho. Aku iki kuwatir kon nang pasar kon budal tak tututi budal lawang tak kunci. Tak tututi mrono. Tibake. Ditakoni wong sak pasar. Lah apa cak kok esuk-esuk wong lanang kok nang pasar? Ajenge tumbas bawang aku. Ngepek-ngepek ati, mbok kanggo apa gak ngerti sih aku. Padahal wong kepethuk aku. Iya, terus ya apa ngomongnya apa? Mang aku kepethuk bojo sampean, nduk endi? Nduk ngene kono lho. Iya. Nduk ngene iringane ngedol kembang. Lah apa sampean ya? Ya aku tak war tuku kembang ngono. Ah. Male-mule nggawa kembang, nggawa trasek, nggawa brambang. Jan iku pura-pura tuku tak didoli temenan. Bareng mulai lawang tak buka kon durung teko aku pura-pura wis no omah suwe ngene. Jane aku wis teko pasar. Ngono iku malah pemborosan sampean iku. Sing enggak dituku. Lah iya ya Apa apa? kota kok cek pemborosan, Cak. Karepku ya gak pemborosan wong cemburu lek gak kena semono. Kon tuku apa? Tuku trasek wingi kok. Lah apa susu gak kon jaluk? Hah? Susu kok gak kon Lah jaluk. wong suwe iku ngenteni leran ijol-ijol. Ya masih ngono ya jaluk mung susu arene. Lah piro sih? Piro wong 5 repis ngono. Kok gak kon jaluk? Lah iya ngenteni pirang-pirang jam 25 repis iki lho, nemen. Jane tak jaluk aku kok izin ngono. Aku jane embung ngono lha wis. Saiki ngrondeng iki lho ya apa? Wis apa ndironde? Lah iku kamar iku lho. Apa dirobono ta? Yo, kok dirobono. Iya, Saiki ya. wong loro ae lho. Wong loro kamar. kamare telu. Lah iya luwe. Ya Paling nek ana bolos sing teko desa-desa nginep paling ya cukup siji, Cak. Ya, tapi ya bolongku dhewe yang kerep rene. Bolongku gak tahu. Kok iso lho. Paling ya sampean penggak jange rene. Bolongmu rene kok turuan sih. Hah? Teko wis terus turu wae. Ya pegel perjalanane ado. Kamar mari tak cat lungset kabeh kamare. Ya gak mosok nglusetno kamar, paling ya sing lungset sprayine. Lho gak ngono wong dulurmu rene gak turu e. Lah apa? Kosot nok tembok. Sampeyan niku ngenyek. Ya apa sih wong kok kosot iku. Cet ilang. Anu Cak heran. Iya. Gak tau ro adik ditemplek-templeki anu ngene iki lho. Iya ono gambar-gambar Iya iki Dik, heran. gambar, gak ngerti sih. Meneng-meneng gambar iku di sing ono gambar wedok ya. Iya. Dijejeri. Mari jajari ngedake pringis ngono. Aku meneng ae iku lha opo ngono karepe. Heran, sembarang dideloki lampu-lampu dideloki. Ha wingi dop iku dijopo. Mari tak umbar ae. Iku dae lak nglitis e, durung nglitis iku. Iya. Meneng-meneng dop dijoko dipasang maneh kesetrum tak umbar ae. Lah iya. Kapok. Kandhane ono. Kayak apa, sembarang Ngan? dicopno. Apa cek batinku lak cek kesetrum cek kapok cek rene-rene ngono lho. Bala-balik rene. Sampeyan katut dadi urusan. Ah ngawur ae. Lah apa mosok dulurku lak dulurmu ah. Sing urusan ya kon. Oh iya nek dulurku dipatek-patekno ngono. Oh ya gak dipatekno karepku aja rene-rene ngono. Sampeyan yo gak ngono, mosok ating riwuki terus ah dulur iku. Ngene mari, lebokno iklan. Iya. Kamar iki. Ya dulurmu dilepokno iklan. Lho, dul. Iku lho kamar lho. Oh kamar cek ana sing nyewa ngono ta. Iya. Sing ngontrak ngono ta. Iku salah gawe lawang biyen niku. Dinane gak cocok iki. Bener takon dhisik sampean. Lawange ngadep nang ndi ngadep Iya, nang ndi. ngadep nandi. Jarine takon sing apik lawange ngadep pendukur. Terus ya apa dadine wong nek metu? Lho, ya menek ondo. Gak iso kemalingan. Malinge gak dalani. Ah. Saiki apa enake? Enak wis Diapane? ngene ae wis. Omahe ku didol kabeh ae wis. Didol kabeh. Mosok turu gentenan. Ayo turu dhewe-dhewe mari. Ayo turu dhewe-dhewe. Lho ya iki terus aku semaput iki. Lho lah timbangane eman nganggur, Cak. Ngono bojo turu dhewe-dhewe ku lho. Giliran. Masih Wengi turu nang kamar ngarep. Sengi kamar mburi. Iya. Aku gak seturu kelom-kelom ae mripatku. Sampai niku gak kena tinggal anu Iya ning dilepok. kredit. Iya wis dilepokno iklan yo kena. Lah Kira-kira iya. pira saiki suwane tahunan apa sebulan apa setahun? Kira-kira Loh, berapa biasa. kira-kira? Ya, lihat-lihat. Yang dilihat apa? Hah? Yang dilihat apa? Lo lihat-lihat kekuatannya, Oh, kekuatannya yang ngontrak, iya. Iya. Kran. Sokran. Eh. Kran. Ono wong. Sokran. Ono wong. Kok iku ri mlebu aja teko njaban. Lho lah oh. Kran. Lho kok ngomong nduk jobok sopran. Loh, Oh, kon. omahku duduk gede kae, jare gede kok. Sangkano dulurmu aku deg-deg ae. Sungkan tak kok kena-kena bojomu kon mang. Iya ya Rundi. Alah Ngintip nduk mburi-mburi kono. Aku mau sangkano dulurku. Anu, krungu turu dhewe-dhewe lho, mau Iya. kenceng ae. Ngono aku siak ngono pikir kuwisan. aja ngono ta. Ket isuk ngajarine Sapari. Siapa? Sapari. Ngandut. Apa wong dolen ae. Ojo nduk pawon mang keculuk pakune parut iki. Kon kok gak apa-apa ya, Dik. Ojo percaya Kartolo. Aku mah teko pasar nanti ki apa iki lho? Kaos kaki 1.300. Wong ngene kok kon dodono ri kon. Iku ta. Lho, wong Sayang kadang anak. kan duwe sayang anak. Sayang anak. Mosok kalah mek kuntet.
Undet nang omah kos kagian. Oh, jadi ngomong ngono lho krungu tumpuk kon. Lho gua lah, kok ngatek kadane wong nagih ae kon. Lah lek aku lungguh peno ngadeg lak boleh gak enak ya padha ngadeg ngene ae ya. Gak, ya wis lungguh ta. Dek kan. Gak apa-apa kursi iki dinggoni tamu kok. Dek, Tin. Nah, apa? Godhokno wedokan. Apa sing digodhog iki wedok digodhog. Anu wedang. Tang gak usah mlebu. Banyune aku sing gawa bubukan dhewe kok. Kono. Oh, enggak dhewe. Padha disarip ae kon. Wis gak usah mlebu nduk kene lah apa dadi perlu ngomong pancene wong ku tukar pikiran sementing ya. Iya, iki ya omongno pisan ae mari. Ya iki iso. Lho perkara ya wis kan iku. Ya diomongno iki perkara apa? Perkara apa kon iki? Kon iki seneng nek kawan bojo geger kon. Kan ana persoalan sing diomongno iki lho apa? Kon iku senengane kan bojo geger. Iku lho ya omah iku. Iki lak delekno wong apa omahku iki. Terus ngono wong iki pian. Ono aku bojoku. Lho. Sapa Wis sing nggoni ka ono. Iki kate dipletur iki, omah iki dipletur kabeh ngono lho. Iya. Kalau wong kon mletur. Lho, lah apa? Lah apa omah sampeyan sampeyan gedhe dipletur. Iya. Nek pletur Wong loro piro? kok gawe kamar sak menit kae iki lho. Lho ya apa wong sugih? Kamar piro? Kamar telu. Oh iya, perlu nih lah apa golekno wong diapakno, dirubono ta. Perlu dirubono. Sapare digolono. Dolekno wong dikon nggoni kamar iki lho situ lho si kosong iku. Pengontrak. Duit bola piro? Lah kok sing nduk Wonokromo 3 nek. Bolaku 4 nganggur om. Ya 7 kan, 7 Turu turu kene. Heh, Itu turu kene. kok sik turu kene apa sih? Derek Gak ngono niku panti asuhan ta. Ya, kontrak-kontrakan. Sakit walah. ada. Delekno kontrakan, cek ngontrak omahku iki ngono lho. Nyewa ta? Iya. Aku kok krungu sebulan-sebulan. Aku njaluk sebulan sing ndi? Apa sing aku sing nang mripat perih iku apa njaluk sebulan sing ndi? Iku lak dolenane arek cilik. Ke sebulan ya apa sih kan? Lah sebulan. Oh, sak wulan. Saulan utawa setahun. Tahunan ya kenek. Ngono lho. Pokoke kekuatan iki apa ngono lho. Tapi delekno wong sing gadhe gandengan lho. Yo gandengan rusak kabeh kamar. Pasti didang-dangi sewek barang iki lho. ijen-ijenan ya. Iya, Oh, ijen. bujangan. Iya, bujangan. Nek dibojo gak oleh ta? Iya, aja. Soale kamare mek situ. Kamar wis Lah iku itu. upama nyewa kene aduse melok sapa? Kon atus melo sapa kon niku? Ya Wah, dadi siji, wong sumure mek siji. wis ngene ae, kamare nek turu nang kene ya wonge ya. Aduse nang nduku kupang kono. Lah kadang-kadang lak ngono ambek turu-turu tok. Gak ya sak aduse kene. Masa kene gak ada jedinge. Heh, Jeding. jeding ngono tapi jeding kemaron. Ya Iku jeding jenenge ngono. boling. Wong Jaluk sugih. piro kan. iki? Jaluk piro? 7,5. Piro? Aku iku Kon kok ngotot tuh. Puro. Setengah iki piro? Wah, kon karo itu ngono. Puro. Sak kamar iku 7,5. Iya. Setahun sak wulan. Setahun. Itu setengah ibu. Setengah apa? Lho 7,5. Piku. 40. 75 ta? Lho 750. Oh, sak bulan. Setahun. Kamu tapi Lho murah wong kamar cilik. Ri, 750.000 ri, rumah sampe 750 tripis ta. Arek iki. Betul saya ketahui aja buyan tak keran. Kok kamarmu ono apa nih beli pite emas ta? Kok Oh, pripet iya sih, delok apa? Oh. kan delok kada. Arep nek ngene 75, mosok kon niku kalah mbek Kijang. 750. Lah iya. 75. Didono maneh. Mosok kalah mbek Kijang Jojan Benowo ki 150 kan. Ala apa? Lah aku lawo tumpakan iki. Safari ki mancing-mancing muni 750 ya 75 ri. Cek didokno ngono Sing lho. duwe omah cek bingung ngono tak karepmu. Wis ngene ya apa? Soale ndok kutha lah ya regane. Aku duwe wong akeh ya wis ngene ae wis sak kamar-kamarmu pisan jek di kontrak mari wis. Tapi disangkep ta wongmu kon setenge barang. Lah aku minggat. Kon iki lak wonge sekak kon niku. Arek iki gaya arek iki. Kok ngomong-ngomong temen kok. Wong kontrak lho, wong kontrak. Kon sementara nduk loteng ae. Iki kan lotenge. Lho, gawe. Gawe niku kapan nek dinggoni wong? Sederhana kaya omah Alimin ngono ae lho. Gak apa-apa sederhana ngono ae. Tapi kan kuat. Aku ndok ndukur nggone ali menu kaset tok ndukur. Wis sing bener sak kamar tadi Iya. tak genano dhisik engko ya mangane. Ya yungmu njaluk 750. Mangane golek dhewe. Iya, mangan dhewe. Tapi nek kapan mangan melok kene kok blonjo. Oh belanja masuk banyu-banyu putih gak oleh sumbangan teko sing omah ngono. Iku teko krelane ngono. Tapi aja njukuk dhewe, tak jupukno ae. Oh ngono. Iya njukuk dhewe. Saiki ngene kan nek 750 iku ya kedukuran. Dukuran kan. Ya, Wis ya. jaluk rendahmu piro? Wis kethok ndidik ngono. Tindakno didik, tindakno. Kata dia omah dikethok rek. Wong omah kok dikethok. Lah potong Hargae, ndidik. hargae. Apa iki aku dandani dhewe ta? Iki ana kerusakane. Mamamu dhewe bakal dandane bakal robono sapa. Lho gak ngono lho, ana wong ngontrak iku sing dandani sing duwe omah ana, didandani dhewe ana. Iki sih elek ta wis apik. Enggak, iki kadane ya api cuma kadane rusak, ya iku apa piyane ndukur gak ana ya. Cagake gak ana, temboke gak ana. Iki kadane. Oh, iku arang durung dadi. Oh lah lek ngono. Ambene ya gak ono iki.
Lho enggak sing pinggir lawang iki lho, kencenge lawang, enggak sik growak. Iya. Durung ono lawange. Tapi tempel koran kena. Tempel koran. Koran padane opo kon. Cuma wong-wongane senengane nggonku lek ngontrake bahkan dinding-dinding gak ono gambar-gambar ya gambar. Oh iya bener Dik. Arek nom saiki lho. Dracula barang niku seneng. Seneng. Lowo kalong Mlebu wonge kaku. Kaya gambar biasa kanggo hiburan Ya iki lho. hiasan ya kembang. Ya. Ngono rukunan Eri. Lek kon sing oleh wong kok paradang mbek aku, lek aku sing oleh kon ya kudu ngrumangsani. Wonge gak gelem lho. Heh? Lah wong diparung masa iso ta? Komisi Komisi wah lho. kon niku. Pokoke sing ndemo aja kaya dhisik, sing penting lak perantaraan. Iya. Iya bener. Kalau 200 ya ta? Heh? Wis aku ngelancangi 200 ya. 200? Iya. Tuku buku pone kaca kon. Pengomapi ngene 200 Gak, kon. kan gak masuk akal kan lek kamar tok 750 itu gak masuk akal kan. Lho kok tak kei meja kursi ya? Meja kursi tak kei tempat tidur. Oh, dikei lho. Dikei ya dinggoni kok dikei. Kok kon lha apa tak kekno? Ane ngali lah diusung kabeh meja kursiku. Sing kenal lho ya. Ono meja kursine tak kei tempat tidur. Tapi gak di selambu. Gak apa-apa. Mau gak ono lampu ya. Kuwi golek no liyane iki cek rewele kene iku. Sing sembarang gak pepet ditawak-tawakno. Wis pira wani pira sih? Saiki wis pira kene? Ya sing mbujare wonge cek rundingan dhewe kok tak Lah iya iki aku lak tawa ta. persenan mbek kono wis. Ya. Ya aku lak tawa Iki iki. tinggoni wong sehat apa sing keadaan loro? Nek iso daleno pasien. Tanggung jawab penuh lho, ngono wong loro ku dadelan patine tanggung jawabmu. Ah nek ngono kon dalekno wong sing anu sing sehat-sehat awake. Nek ketok wong sing kuru aja kon trimo. Iya gak teko kene wis matek. Mati lah. Pirang meter sih Eh? tambahane? Biasa 3 meter. 3 meter mal 3. Lho. Wah, gak 3 meter. Keciutin kan? Lho. 3 meter mal 3 ya keciutan. 3 meter persegi garane. Lho, telu sih. Wong atase 3 lah 6. Lah masa 6 iki? Kok kok sing sip ta? Lho. Jare kok 3 meter gawe. Lah 3 mal 3, Dek. Iya. Lah kok jare 3 lah 6. Lah golekno wong iki bayar ya awak dhewe tanggung jawab. Iya. Kaget kok oleh saulan terus ketularan sing di omah gendenge ya. Wis saiki apa? Potreken ae putun. Adi cero. Kamare. Kon lak jebul tuku anu tustel kon. Iya. Iya, putun dhisik ya. Nyup. Film entek. Heh? Film gak ono deh. Oh kon mutu kobang kobong ae. Wis gampang tak golekno wong. Iya, Lah iya. ngono awakmu sing golek ya. Heeh. Aku ya golek. Ya wis padha golek ngono ta lho. Kon golek kok keranyan ya. Ya bojoku ya golek. Iya. Kok kono kuwi apa sih? Kono iku terserah urusanku. Wis gak disuguhi ngomong tok ae ket Mas. Engko nek oleh komisi sapari ki ono. Iya, iya. Ngene sapari sing oleh dhisik. Peke ya. Lho tapeke. Lho. Kartole dumono. Iya, iya. Iki gantelu nomor pira sih? Eh? Omahmu gantelu nomor pira? Nomor- Nomor ilang. Nomor kok ilang kon niku. Landi Eh, kan. orang nomor itu pancen gak gablek. Oh, iki lho kok delok ngarepe mesti kok. Oh, Selingkuh. mendelas. Paling ngono. Nomor 12. Ah, kon niku. Selekur 12. ta 12 iki. 12 ya kon wali. Sing nulis sapa iki? Eh? Sing nulis sapa iki? Iki arek-arek iki lho. 12. 12. Dene kok tekan 19 ngomong 12, malu dene. Kok niku apa? Sapari sing marahi. Lah ngono tak golekno wong cek ya. Iya. Persenane dhisik kanggo wong Iya, iya, jalan. kanggo wong jalan kok ya. Ya apa sih? Pancingan kanggo wong pancingan. Ini mang numpak nih. Iya, arek loro iki juga ono pancing. Iya ta. Sing nang kali kon. Iya lah walesane iki ngono tak sendate. Kok kon durung oleh wong lho, kon njaluk aku dhisik. Ya wonge dhisik rek. Pelantar iki perlu kang ngombe-ngombe tok lho, Gran. Golekno wong sing seneng gending-gending Jawa Biasanya lho. bojomu dodol es. Ngombe disangoni ae cak ngono. Iya. Sangoni ngombe ae. Iki kalau wadahe anu. Pas sama rek cilik ta. Ah kon sakoni kendi. Tak golekno wong sing seneng gending-gending Jawa sing ngontrak nduk kene ya. Iya. Oh ayem men. Enak gak turu aku. Ojo. Jam 12 bengi sik ngidung ae lakan kon. Wah. Sing kosong kali pira kamare? Kamar sing kosong pira? Situ. Itu ta? Situ Iya, situ, iya. Nek tawakno ya situ iku. Aja kon tawano Nek kandar. kabeh lah minggat. Aja kon tawano kandar engko. Wis. Tapi Kandar kamare niku dara iku gak seneng. telu mesti telu ya. Iya. Iya. Golek oleh wong sing dhuwur upamane lek kurang anu yo mbobol lho ya. Kayak wong turun. Lah nek kapan dukur ya gak pian gak genteng. Wah kon niku. Wah, sore ukurane wong sampe. Kuwatir iki mbok menawa sing nyawa iki wak dolale. Oh kan dukur. Iya, waduh lho, saya dukur-dukure. Masih ngono ya gak lebih tuh Ya ambek Mas Bud barang kandhane nang kebe oleh wong. Aku tak luar jero mbek ndelok kamare. Lah bobol iki lho. Bobol iki kan. Ya gelante nang Bali kok les buri. Oh, Buntung buriku. ono bobolan. Atano. Wis. Ayo ya. Diresiki ae, Cak. Eh? Diresiki ae nek gak nang oleh wong kok iku arek-arek iku. Ayo nang sarangan foto ae.
karepku emang tak wedekno guyon-guyon karepku emang. Dadak temenan bulan. Waduh, boleh dhewe-dhewe bulan iki. Wis kadung ngomong dikrungoni arek-arek nek aku mulih kok isin. Lah gak mulih kok turun ndi? Tapi gak tadi apa wong aku beruang kok. Oh, termasuk wong lho Ri. Ngomong izin. Iya. Pindah Jakarta ya? Hah? Pindah Jakarta. Budale kapan? Budale kapan? Saya anakku. Lah apa ngurus budal? Lho kayak budal saiki ya budal lo. Kan iku pamanku takon iku. Iya. Enggak, nang Jakarta ana budal lo sik kan telat. Ngene lho, kok tak kandhani. Aku lek bisa mbek yumu ta. Bisa. Iya. Mau nih gandeng ta. Prauto engkel lho. Oh, sana gedang dempet ta. Iya. Lu gedang dempet ta. Arep kok ngomong cemplung-cemplung arek iki. Makane nek ngomong sing genah ta. Wis atur ngomong iki. Maksudnya pisah ki apa? Bisa wis gak kumpul ngono lho, tapi durung pegatan. Burik-burikan. Iya. Lho biyen iki kok sida ta? Lho sios. Sido. Kono ku ya apa kok disebut Lho ya apa kita orang isin. Apa gak eman ta? Lho daripada kita mangkel ya apa? Riwayat gak eman ta? Soal riwayat saiki bangun maneh. Waktu ini ngondo cengkeh ka lho. Ada, ya utang kok sih. Heeh, bukan iku. Ngamur ae kon iku. Mulane saiki ngene ae ya. Harus bisa brek ilmu. Dadi aja sampe awak ki turu gak karu-karuan, ya ta. Di awake kan jaga kesehatan ta, bengi ya. Iya. Delek nang ngono bae. Enggon. Lho iki ana tol anyar iki durung sing nggon. Kari kayak gede kae. Misore tol ya? Tol anyar iki. Iya. Lah nyaimu kok turu kono. Oke. Nyaimu turu kono oke. Ono malah nyai-nyai. Lah kon kurang ajar ngono. Wong tol milik pemerintah kok turu kono. Lah iya wong donya ki jembare ngene kok nggon gak uman. Iya kon sing iso ngajeni kita ora kok Pori. Waduh ri, cek benderi. Ngomong padane abae. Lah gak ngono. Kita orang. Lah kon bang nduk tel lho iku milik sapa? Lah milik pemerintah. Lho maksudnya iku manggon sing apa bayar ngono. Iya ta, sekalipun gak gede, cilik-cilik gak apa-apa. Pokoke tak nggoni lah ngono. Bayar. Kontrak. Ayo bayar ta? Iya, wong kontrak gak bayar. Ayo kok gak bayar iku nggone sapa? Iki ya apa omongnya arek iki? Bayar. Omong kok samit omongnya arek iki. Waduh ya apa kon kuri? Ndak maro tua ta. Lho gak ngono omong malah bali ngono kon iku. Ringis. Aku iki dalan nggon ya. Iya. Masih cilik babat ta. Nek iso ya kontrak kena. Kos kena. Kos. Tahunan ta windonan? Windonan iki apa ri? Lho pe 12 tahun. Lah apa ya setahunan ngono lho, setahun piro lah kok tambah maneh. Oh, ngono. Nek gak cocok ya pindah ngono ri. Saiki ngene Cak, aku iki ngomong tok ya gak enak ya. Iya ya. Engko sangkane kuwi wong temen-temen sangkane mbujuki. Oh, gak apik ya, gak apik. Direse wong dhuwit atase dhuwit nek goleki. Aduh, kedua uang itu. Seduluran. Iya, sebab kita orang kudu nandur apik. Iya. Iya, apa ya. Ayo didelok dhewe mari omahe ya. Oh, ngono ya. Engko terus dadi rego kono langsung lebonono. Iya, engko nek dadi rego tak bayar dek, kon tak dhewe. Aja kuwatir. Tapi wong resikan lho ya. Hah? Kono nang biasae ngono. Waduh. Aduh, ri, kok arep aku lho penyakit watuk are. Engko aku tak tuku kemaron cilik ge pengidon. Waduh, ri. Masih kita orang jaga kebersihan ri. Kok ngapur ae ri kok niku. Barange bener nek omahe gak resik ya. Iya. Tapi wonge bersihan. Oh iya. Tapi dia anak wonge. Dia anak. Lah upamane duwe diapakno? Lu gak ngono, tegese nek anak cilik kan awak dhewe kan perasaan. Gak duwe dek. Gak duwe ta? Gak duwe. Nek wong gak duwe anak, aku baru pe anak kan. Ke wadal ta. Kelem. Kono dipe anak iku kongkonane wis pengku. Wis jam piro iki marano iki? Jam 1. Iya. Lan ta. Ayo saiki. Ayo. Ngono nek aku sing lunga apa lak mbuntut tae. Tapi nek dheke amblas. Pamit sediluk ya gak mule-mule. Nek ana dayo leren delek-delekan. So. Gelenan. Lho aku ngomong apa terusan? Monggo. Gelenan, Dek. Lho sampean ta? Kula nuwun. Nggih, Gelenan monggo. niku kula nuwun. Nggih. Kula ngriki niki badhe pados-pados.
Oh, pados napa kula mboten nggak ada barang rusak. Mboten kula neten nggih, sakniki kula niki badhe pados sewan omah. Oh, kontrakan. sewan le alah, nggih niki sing kula tenteni. Tapi mboten kata-kata sak kamar mawon nang kula awak ijen. Lho, sak kamar kebeneran. Panjenengan kula namung nggak ada sak kamar. Oh nggih, Pak Anek ngeten sampean mboten kada bojo. Nah, Mboten kada bojo. lho nggak ada. Oh, nggak ada. Anak? Nggih. Anak mboten nggak ada. Oh, nggih pun kula ijenan mawon soalé. Oh, sampean nggih ijen. Nggih. Wah, iki berat. Lho napa berat? Gak woreng cengungak-cengunguk ae. Sinten sing cengat Oh, mboten. Anu niku lho. Oh kula tiyang sae kok. Lare-lare niku lho, biasae ngoten enten wong anyar niku didengkek mawon. Lho kula niki penyanyi keroncong kula niki. Masa? Nggih. Walah kebeneran engkon kula sampean Pun ajari kuatir. nggih. Non Sampean ajari. Pokoke men ajar sampean delok mawon ken ketut kalih kula nggih nek main monggo. Temen ta Lho men niku. ngeten kula niki awak ijen niku panjenengan bingung Dik. Nggih. Ken nyewa omah siji kegeden nggih. Pas didengkek wong lanang-lanang niku repot nggih. Oh niki tepak anu, so tenggene Surabaya ta. Mboten ngoten kula niki ijen. Oh, Ken nek ijen. nyewa omah gede ijen niku Nggih. mboten enak mboten enten kancane. Oh, Lah nggih. niki kok ketepaan sampean nek sekalian tok nak ngoten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dadi nggih mboten sepi mboten napa enak pun kula. Cocok kali sampean niki. Nggih. Niki kamare sing pundi niki? Nggih niku sing ngajeng niku. Oh, sing niku? Nggih. Pun cocok kula. Soale rupane. kula niki mek wong loro nang kamar telu niku lak nggih luwih paling tamu ndugi desa. Niku nggih, sak cocok lak ulanan kamar. napa? Napa? Tahunan niku. Terserah ya napa. Ngeten mawon, soalnya kula niki lak pemain. Nggih. Ningali job mawon. Oh, nggih nggih. Nek jobe rame nggih kula bayar terus, nek mboten nenten job nggih utang ngoten. Bombong durung torok iki. Lho tapi enak sampean disewani tiyang seniman niku renes nggih. Nggih, masih Lho belum nek dibayar. buyanan niku sampean nggih nek oleh Nogosari nggih sampean kecipratan Nogosari. Boleh oleh krepek gedang sampean oleh krepek gedang. Kadang-kadang oleh sajen barang. Lho nggih lah ngoten lah. Ya Bagian napa? bukakno lawang rek gak wurung iki. Lho nak lah mangkane ngeten kula nedhi sabare sampean. Kula bayar sampean. Alah nggih mboten napa-napa, Nggih. kula niki ngaku seduluran. Lah niku lah cocok Dik, kula mboten kata dulur Dik, Nggih. bagi kula lolo Dik, Walah. melas kula Dik. Kula nek ngeten eling jaman mboten Deng dang deng, no sampean ngajak drama malia. Ngene ku napa kula niki sak ngeten eling-eling riwayat kula niki nggih ada Nyanyi. bojo. Ngoten niku nek nyanyi sampean. Tapi bojo kula niku kurang ajar. Lho, napa? Nggih mboten napa-napa, pulikan kula kalih bojo kula. Alah. Dadi sakniki kula terjun kesenian, nggih niku cuma mulai bengi-bengi. Nerusaken karir nggih. Nggih kula. Mboten napa-napa kangge ngibur ati nggih. Lho nggih kangge sandang pangan barang, Dek, mboten ngibur ati niki. Ngibur ati tolak amal terus. Dibayar terus ya napa niki sampean? Ngeten kula cocok, Nggih. tapi kula niki wong tiyang nggih atau elek ngarep kaleng timbang elek buri. Nggih. Nek kula ngen jobe kata, kula bayar terus. Ngoten, Nek Pak. mboten ten job utang di total ngeten lho. Nggih pun. Pokok gampang. beres pun gampang kali kula niki. Nggih pun. Nggih. Nggih. Setahun pinten? Napa? Setahunnya pinten? Nggih, biasa Bulanan mawon. ngeten mawon Nggih, bulanan mawon, Nggih ngoten wong nggih. ijen mawon Oh nggih kok, pun. nggih. Kula anggap mbak adik apa dulur-dulur kula dhewe. Nggih. Nek ngoten kula saged mlebet sakniki. Ya saged lah niki. Kula tatakan Nggih. nggih, kula tak toto. Pun sampean tilem-tilem pun kula tata. Mboten toto barang kula dhewe. Tepaan. Tatakno rejeki teko dhewe, nek dideleki gak ono, tapi nek ngene iki teko dhewe. Akan ndi? Wong wedok iki Mang. Krungu brusut wis ilang. Ngene. Ngene iki atiku wis lara ngene iki sak. Agus mamula. Mriki mawon ya. Eh? Sapa sing mandhap mriku? Mbak becak. Kono angger petuk aku numpak becak nang tak lironi ngono ta? Kono iki. Iki mang kendaraane 1000. Ditutuno dhisik. Lah Mesti. tuku rokok, ngombe barang kan. Cateten ae kabeh. Iki job yo akeh cateten ae wis. Kok iso ngomong nang job-job Lah barang. kono kendaraan durung-durung kon dudukno aku. Aku wis ngerti. Ayo. Kon niku nek numpak ngerti, nek kon rokokan yo ngerti. Kadang kanca kok sing perasaan gak sampe sakmono. Nek aku ya perasaan. Mulane aja nek takon dhisik. Iya iya. Aku seru Rezekimu dhewe. panen. Eh? Rezekimu iso. Iya. Waduh aduh aduh. Wis. Oh, oleh wong ta? Apane? Oleh wong. Sapa? Kon. Ya oleh kan, kok. Ngomong wadane ngomong ambek sapa kan. Ayo oleh wong sing ngontrak iki. Iya, wong ya mampu wong iki. Ya, sugih. Iya, jerakan manuk.
Ini kalau ndelok soge iya, tapi gerakan manuk. Manuk teko luar negeri lho, Candrawasih lho. Oh, Candrawasih. Iya. Manuk sing buntute dawa. Gitu. Iya, iku Aku ngapik tekan di luar negeri. luar negeri. Oh, didelok kene ya. Iya. Iku arene numpak kapal dek. Kapal apa? Wah, sikile kapalan kabeh. Oh, kapal ngono. Yo kapal dagang iku kan. Anek wong mampu. Jalukmu ndari. Aja pitu saya Kamu ndelok dhisik kamarmu kok ditutup engko. Kamar ditutup nek gak dinggon ditutup to. Kan ngono ne, kok njaluk pira Oh, ditutup, tanpa dinyang. Lah saiki api-apian kon rundingan ambek aku, pelayumu gak ono. Iya. Engko ono luwihe kon ambek aku. Iya. Kok dhisik wong tak delok dhisik ya. Lho kon rundingan ambek aku piro kok dhisik kok. Lho jareku njaluk pira 7.000. Lho lah saiki ae rundingan. Njaluk pira? Jangkepi satu. 1 juta. Eh, 1 juta. 1 juta. Iya. Iya apa? Peran. Wah, Kon maling yo ngono. wani 1,5 juta sih. Heh. Kon ngomong kelarangan kok mari 1,5 juta. Iku tambah nemen. Aja wis kon nek ngomong 750 ya 750 ngono lho. Iya. 750 ya. Iya, wong Tapi ini cacak dari- njaba lek. 750 ya apa saiki enake terang-terangan bapakmu. 750 kon melok wonge. Gak melok aku. Ngono ya apa? Lah kok seneni bojoku. Bosen bojoke. Lah apa aku melok wong kono ya nek kono mampu nek melarat. Gak iso ngoni aku lan. Kon gendeng teko kandungan ngono. Maksudnya komisine ku gak melok aku kon melok kono. Aku 750 ro bersih. Bersih ya? Iya. Lah kon berseni wonge. Ngono lho. Kok kon iki nek gelem nek gak gelem lak ngablu aku. Loh, lah aku masuk ngekei kon lak oleh double. Ya, Aku kok- ngekei kon kok kon oleh teko wonge. Gak nek teko wonge enggak aku. Mau teko kontok ae. Eh? Teko kontok ae. Oh ngono iya wis kon Iya, iya. wonge iya. Kon Mriki, Pak. Oh, Rik. Ya, Tapi nek wayahe turu sampean turu lho ya. Mau nang nyelitis ae. Heri, sing di omah iku konta iki. Biasane sampean nek wayahe turu gak turu tengok-tengok kaya wong gedun. Ya apa sih? Aku iki nek turu gak mesti, Rik. Kadang-kadang pikiran panik. Oh iya iya. Melek, terus turu ngono, Rik. Oh iya iya. Gakno. Iki apa, Bang? Turu gak turu kan urusan aku kon batesi. Iya Ri, Bak. Iki wong iki aku tak tau lho, Ri. Iki Apa? Jawa ta wong Ambon. Iki peranaan. Eh? Peranaan. Rambutnya kok Ambon. Iki peranaan mak Jawa, bapak manuk teruk. Ya, aduh. Bisa. Nggih, kula sing kadang griya nih. Oh, nggih. Nggih. Pepangan kula Sokrat. Oh, sorokan. Wah, Sokran. Oh, nggih, nggih. Jenengan sinten? Oh, lho kok kula orang ngomong. Jenengan Nggih, arek. jenengan. Kula anu Pak Basman. Oh, Pak Basman. Nggih. Becak emang 1000 kurang. Iya iya Ri, kok dikono wong aja ngomong ngono Ri. Masalah sapari rek. Nggih, iki sampean nek kapan butuh griya niki sampean deloki. Oh, Cocok tak iya. kamari napa mboten? Oh, Napa kurang jembar? Nggih, nggih, nggih. Sampean deloki. Nggih, nggih. Jauh sudah. Sampean deloki. Cuma kula Ayo terang. nyawa tangga tak antem lho, Bang. Oh, iya iya Ri. Pri kok niku ndolek komisi meksa ae kon niku. Cuma terang-terangan mawon. Nggih regane. Nek kula nyewa teng mriki, kula tahunan. Mungkin Nggih. TRW bareng sama natur dhewe. Oh nggih nggih. Serate enten KTP nggih enten Oh nggih, kula. lengkap nggih. Kamare resik nggih. Kamari? Nggih. Oh resi. Oh, nggih, Pokok nggih. pokok sampean karo mlebu tok, Bu. Oh, nggih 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 Nggih, sampean delok duku jopo mandu, nggih. Oh, aduh nggih. Resi nggih. Nggih nggih. Nggih. Tak Iki regane 750. 7 nggih. Sampai tutup, sami. nggih? Nggih, kula tutup. Perjanjian. Nggih nggih. Pun sampean mlebu. Tak kula lebet nggih. Nggih. Ini sewu. Nggih, sampean tonton mriki. Coba kamu, woi. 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 Tinggal karo sik buntut ae. Hei. Isin. Wah, ora ulo sawo. Ulo katut. Jamuru. Oh. Oh, relake macam apa sampean apa? Oh. Lah tanda tapi sik dibuntut. Anan kok todus. Isin todus. Dari sini tak tahu todus. Oh. Todus. Oh, ulo sawo katut. Kaya karungan, garu sewet. Sik hop hop. Loh, Lah akeh jok ngucapan apa? Nang turu apa? sampean iki Kemari lu, mau geger kok turu. Gendeng lawari ngene. biasae lak ngono sampean. Sampean wani turu. Pani. Ngriya deh sampe ngriki. Sampe niku yo napa sih? Lan apa? Mengko sewa ditobrok wedhus niku. Sinten? Lho wedhuse sinten? Niku wedhuse niku. Lah apa sih wedhus ucul rene iku? Kirangan nobrok-nobrok. Kula, Dik. Lho, Wah, kula kan wedhus. sampean kelancang lan apa mlebu kamare wong? Kula buka ten ulo niki. Ulo sawo niki. Ulo sik enak, bareng kena wedhus ate wedhus buntung. Oh, tak tahu todus kakek. Nang dine tak tahu todus. Oh. Gelingkok le. Ayo nyewa gak nyewa turu. Sampai hari lo kau turu aku. Gendeng ya mari.
Kecek ta? Leh, Bok. Kok tak terima kok monde ya? Bok. Ini suatu perkosaan tidak ada. Aku labak Bok kaya. Apa sebenarnya sampean apa sampean? Namane dia wedok niki. Lho kura nrimo niki. Iki dek kamar iki tak lebono temen. Lah sik kula dhisik kok Aku dhisik sing nampa iki bok iki. Lho. Iki pun kula aku dolur niki. Lho kon mang nyewakno Bok iki. Iya lah ngeteni sapare kesuwen lho ana rezeki ya tak tampa ae. Tadi ngetenan kamar di paru kan di paru. Gak ketik. Di paru. Lebih baik aku minggat kok kene timbangane kena iku wedhus sitok iku. Kon menemben iku nek kapan nyek ngontrakno omah ambek wong iki ngomong-ngomong lanang. Lah sampean ngluyur gak mulai-mulai kok jak rundingan. Aku ndelek safari. Aku wis kadung cocok Ya kali sing apa? duwe omah. Gak Tekan mesti ae. wedhus gibas. Ini aku kangen balik maneh. Gak gelem aku kangen balik. Tekono balik gampang dek, tapi gelut di anu di tengku maneh. Oh, ya. Aku boleh tapi Oh, kekeran di ojo sawangane. terus di omah ya. Aku isin. Aku netan penanggulan. Yo, dhewe. Dhewe, Dik. Sawangane kodok wong wedok. Bu. Oh, mari. Tenang-tenang ae, bojo penak mulih ya. Iya. Kamare kosong. Iya. Turonono.